Masalah iki kok nek hawa panas ungkep koyo ngene iki, arep udan apa piye to, Guys? Ya to iki awan-awan aku kok mak klenyer ngono, pengen sing manis-manis, pengen sing seger ngono ya to. Iki aku duwe telo, turane tak gawe Romeo ndek wingi. Ngene iki penake nek urip nek desa iki, pengen ngolak singkong ya garek ngapek ning pekarangan ya to. Coba nek panas-panas ngene iki nek kota ngono ki nyang mall adem ya guys, tapi nek desa niki cukup metu omah nyangsor wit-witan ngono ki wis koyo ning sauna gratis kae ya to. Jan iki nek hawane koyo ngene panase. Iki banyune wis umob, banjur telane tak cemplungne guys. Aja lali iki mau diombah bolak-balik ngono ya ben resik. Ya terus digodhog ngantek empuk. Iki banyune tak kelongane guys. 3 sendok wae iki kakean banyu, terus santene tak saring ya men dosa-dosane temangsang ngene iki. Terus nek wis empuk, kakean banyune kurang guys, tak imbuhane lah tak sjorke kabeh wae. Walah. Sak panci utuh ngono kuwi men ngendumani wong sak RT. Terus aja lali gulane mang tak godhog dhisik ya guys. Lah iki kolakku wis mateng guys, pokoke anggere makning wis mangut ngono wis mantep tenan lho. Aku wis ora sabar tenan. Seger tenan guys kolake manis.